Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'd, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uddatam min lisani yafqahu qawli. Nuwun para miyarsa, sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara Pitutur Luhur, program kajian mawi basa Jawi saking Sura TV Padang Sumatera Telatah Kilen. Alhamdulillah wonten ing wekdal punika dinten Kamis surya kaping kalih dasa rolikur Jumadil Awal 1439 Hijriah Pitutur Luhur saged sumadyo wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Wonten ing studio Sura TV sampun rawuh ustad kita Ustad Abu Rifki Al Asrofi, monggo sesarengan kita sambet rumiyin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun Ustaz? Alhamdulillah binikmatihi tatim sholihat. Alhamdulillah barakallahu fiik. Amin. Para pamirsa Sura TV ingkang menulya, mboten kesupen samangke kula ngajak dumateng pamirsa sedaya saged manunggal nyawiji wonten ing mriki mawi SMS utawi mawi pesawat telepon wonten ing nomor wonten ingkang sampun kaserat wonten ing layar kaca. Wonten ing wekdal punika Pitutur Luhur badhe mbeta irah-irahan tansah dikir marang Allah. Ngengi wekdal monggo sesarengan kita gatosaken lan kita simak langkung-langkung saged kita serat menopo ingkang badhe dipun andharaken saking ustad kita. Wekdal saha sasana wicara dumateng Ustad Abu Rifki Al Asrofi kula sumanggaaken sak cekapipun. Semoga Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa natawakkal alaihi wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlil fala hadiyalah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amarna Allahu ta'ala fi kitabihil karim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ اسْتَقَلْ كَلَامِي كَلَامُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدَيُّ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Kaum muslimin, para pamirsa ingkang dahat kinurmatan, muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun lan tansah
maringaken rahmat telah barokahipun dateng kula panjenengan sami, sehingga kanti belas asihipun Allah mekaten kita saged pepanggian wonten ing sonten menika kanti ginanjar wilujeng boten manggih alangan setunggal punopo. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged mensyukuri nikmat-nikmat ingkang sampun kita tampi. Lan kita ndedonga mugi-mugi kanthi pepanggihan wonten ing wekdal menika ndadosaken lantaran Allah Subhanahu wa taala samangke paring tambahan dhateng kula panjenengan sedaya taufik ugi hidayahipun kanthi mekaten mugi-mugi gesang wonten ing alam donya ingkang namung sekedap menika saged kita ginakaken ingkang sak sae-saenipun nggih, sehingga samangke kita ngadep wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika kanthi penggalih ingkang slamet wilujeng bahagia pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten kesupen monggo tansah ngadah-ngadahaken anggenipun mau selawat dateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi kanthi selawat menika Allah Subhanahu wa taala ugi paring piwales selawat ingkang kathah dateng kita, lan mugi samangke wonten ing akhirat kita pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para pamirsa, para sedherek ingkang kita mulyakaken, ingkang kedah tansah kita tingkataken inggih menika satunggaling keyakinan bilih menapa kemawon ingkang Allah Subhanahu wa taala dawuhaken utawi ingkang sampun dipun dawuhaken saking Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika amargi perkawis menika sae lan samangke badhe nuwuhaken kesaenan dhateng kita panjenengan sedaya. Kosok wangsulipun menapa kemawon ingkang dipun awisi dening Allah jalla wa ala ugi ingkang sampun dipun awisi saking Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tansah kita yakini bilih amargi perkawis menika perkawis ingkang awon ingkang nuwuhaken nggih perkawis ingkang samangke menika dadosaken kula panjenengan sedaya menika cilaka. Lajeng ingkang angka 3 bilih dawuh lan awisan saking ngarsanipun Allah saking Rasulipun Muhammad sallallahu alaihi wa sallam menika awit saking welas asihipun Allah Subhanahu wa taala dateng kita minangka kawulanipun. Pramila monggo kita sareng-sareng tansah ningkataken keyakinan ingkang mekaten. Sehingga samangke menawi wonten dawuhipun Allah menika kita mboten sah ragu-ragu nggih, ananging semangat kangge ngamalaken dawuh mekaten. Sebab mesti samangke badhe pikantuk kesaenan. Mekaten ugi menawi wonten awisan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala saking Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten usah ragu-ragu kita tilar. Nggih, sebab menawi mboten dipun tilar mesti badhe nuwuhaken perkawis ingkang awon. Nggih. Nah, mekaten para pamirsa ingkang kita mulyakaken minangka pambuka salajengipun ing antawisipun saking
dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dhateng kita panjenengan sedaya inggih menika supados kita minangka kawulanipun menika tansah imut dhateng Allah. Maksudipun tansah zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah, zikir menika dipun dawuhi nggih saking ngarsanipun Allah wonten ing Al-Qur'an mekan ugi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ugi sampun dawuhaken wonten ing hadis-hadis ingkang salangkung kathah nggih. Ing antawisipun inggih menika Allah Subhanahu wa taala dawuhaken ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. E wong kang padha iman, sliramu padha eling marang ingsun, padha dzikir marang ingsun kanthi dzikir kang akeh banget. Nalika dhawuhipun Allah Subhanahu wa taala, "Udzkurullaha," padha elinga marang Allah dzikran katsira, kanthi dzikir sing saakeh-akehi. Menika wonten ing dawuh menika mboten dipun batesi. Nggih, kaping pinten ingkang baku sak kathah-kathahipun. Nggih. Lajeng Allah ugi dawuhaken. Nggih. Wa dzakirinallaha katsira. Wa dzakirati a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wonten ing Al-Qur'an surah Al-Ahzab menika dipun dawuhaken wong lanang sing zikir marang Allah kanthi zikir kang akeh. Semono uga wong wadon kang zikir marang Allah kanthi zikir kang akeh. A'addallahu, Allah paring janji wis nyediaake lahum kanggo wong-wong mau maghfiratan, ampunan. Nggih. Wa ajran adzima, lan ganjaran sing sak langkung gedhi. Ampunan saking Allah Subhanahu wa taala badhe dipun paringaken dhateng tiyang ingkang ngadah-ngadahaken zikir dhateng Allah. Ganjaran ingkang ageng badhe dipun paringaken dhateng tiyang ingkang ngadah-ngadahaken zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, lah ganjaran ingkang ageng menika menapa? Swarga. Nggih, nah pramila para pamirsa ingkang dahat kinumartan menika kita aturaken sebab zikir menika satunggaling amalan ingkang sedaya tiyang ingkang taksih gesang menika saged ngelampahi. Nggih, nah pramila kita ngaturaken perkawis-perkawis nggih ingkang kathah ananging menika babagan zikir menika tentu ingkang saklangkung penting. Nggih, menika zikir ingkang dados pembahasan kita menika mbok pilih saged kita aturaken menapa ingkang dipun wastani zikir. Nggih. Ulama ngendikaken zikir inggih menika amalan nggih satunggaling kawula kanthi penggalihipun menika hadir utawi ngucap kanthi lisanipun. Terus wonten kalih zikir menika mawi penggalih imut dhateng Allah. Nggih. Ajrih dhateng Allah. Raos isin dhateng Allah. Nggih, menika kalebet zikir. Imut nggih, ajrih lan ngurmaos nggih. Asor menika kalebet zikir. Nah menika zikir ingkang mawi penggalian. Ajeng zikir ingkang angka kalih inggih menika nyebut nggih, mawi lisan. Inje menika ngagungaken asmanipun Allah. Nyucikaken zatipun Allah. Kanthi tasbih takbir. Nggih. Lah menika zikir. Nah, tentunipun ingkang saklangkung sampurna inje menika
menawi dikir menika mawi lisan lan mawi penggalih. Nggih, penggalihipun tansah nggih emut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng lisanipun nyebat contonipun kalimat subhanallah. Lisan menika nyebat. Ananging penggalihipun menika boten emut, menika kalebet dikir mawi lisan. Kadang lisanipun menika nggih mendel. Nggih, boten ngucap, ananging penggalipun menika tansah imut dhateng Allah. Dan menika ugi kalebet zikir. Ingkang sempurna inggih menika lisanipun nggih ngucap, nggih lajeng penggalihipun menika nggih imut. Nah, para pamirsa ingkang dhahat kinurmatan, tentunipun ganjaranipun ageng ingkang lengkap. Nggih, ananging sedaya menika tansah dipun catet lan samangke badhe pikantuk ganjaran utawi pahala saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Satu galing dinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kedatangan satunggaling sahabat nggih saking daerah pegunungan tiang Badui. Yang baik pun matur datang Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, inna syara'i'al islami qad kathurat alayya." Nabi menika syariat Islam menika kathah sanget menika. Menika tiyang Badui matur kalian Nabi, "Niku saestunipun syariat Islam niku sak langkung kathah." Nah, "Fa ambini minha bi syai'in atashabbatu bih." Ah, derek Nabi nggih paring satunggaling napa nggih amalan ingkang samangke saged kita tetepi, kita amalaken nggih terus-terusan. Nah, menika tiyang Badui matur kalian Nabi sallallahu alaihi wasallam, menika kok syariat Islam niku sangat-sangat anggenipun kathah. Nah, piyambakipun tiyang biasa-biasa kepingin nggih dipun paringi wejangan saking Nabi satunggaling amalan ingkang tetep badhe dipun amalaken. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambakipun lajeng ngendika, "Qala la yazalu lisanuka rotban min dzikrillah." Nah, ini usaha no lambemu tansah teles mergo sliramu zikir terus marang Allah. Dikodhaipun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. We kudune usaha kepiye lambemu tansah teles. Maksudipun menika tansah ngucap zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika tentunipun sambet kalian dahipun Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." I wong kapodo iman ya podo dzikira marang Allah kan dzikir sing okeh. Nah, jeng maksudipun menika nggih ngatang-atangaken dzikir. Nah, kandeng ngatang-atang dzikir menika nggih terus kemawon. Nah, dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau wau budidaya supaya ini lambene teles. Maksud teles menika mboten kok teles wonten toyanipun, ananging maksudipun menika piyambakipun menika rutin anggenipun zikir. Nah, kenging napa kula panjenengan sedaya dipun dawuhi kalian Allah Subhanahu wa taala lan kedah nggih tansah imut datang Allah amarki Allah Subhanahu wa taala sampun nggih paring iming-iming istilahipun nggih alladzina amanu wa tatma'inna qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Yaiku wong-wong sing iman lan atine dadi ayem dadi tentrem mergo eling lan dikir marang Allah lan mangertio sliramu
kan didikir lan eling marang Allah, mongko ati bakal dadi ayem tentrem. Nah, para pamirsa ingkang kita mulyakaken nggih, sedaya kita menika kepingin ngrasaken gesang menika raos ingkang nggih bahagia, nggih sejahtera. Lah menika bahagia sejahtera menika dipun wiwiti kanthi penggalih ingkang remen. Bahasanipun kita nggih ayem lan tentrem. Nah, ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Mangertiyo kanthi dzikir marang Allah mongko ati bakal dadi tentrem. Nah, pramila gandeng kula panjenengan sedaya menika nggih kepengin ayam tentrem nika nggih. Sak dangunipun gesang. Pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin dawuhaken tansah dzikir lambene tansah teles ha Gusti Allah ndawuhaken ngokeh-okehno anggone dzikir. Nah, wonten ing nggih satunggaling hadis okay, dipun ngendikaaken saking Aisyah radhiyallahu anha kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahyani. Ngendikanipun nggih Aisyah radhiyallahu anha bilih Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tansah emut datang Allah, tansah zikir datang Allah wonten ing pundi panggenan, wonten ing wekdal kemono, wekdal nopo kemawon nggih menika Aisyah radhiyallahu anha ngendikaken bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menika tansah zikir wonten ing wekdal-wekdal kados pundi panggenan-panggenan pundi tansah zikir datang Allah subhanahu wa ta'ala. Pramila nggih kita panjenengan sedaya ingkang pun zikir menika nggih terus-terusan rutin nggih wonten Al-Qur'an cukup ugi dipun ngendikaken alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim nggih wong sing zikir marang Allah qiyaman nalika dhewe ngadeg wa qu'udan dhewe zikir marang Allah nalika njagong nggih wa ala junubihim nalika turu nggih turu mlumah nggih menika ngendika nedahaken bilih zikir menika wonten kawontenan kados pundi sawek melampah nggih mawi zikir sawek jumeneng mawi zikir lenggah ugi mengkaten nggih kalebet nalika sare dereng angles nggih menika ugi zikir dhateng Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, terus kula panjenengan sedaya menika dipun dawuh zikir menika nggih istilahipun wiwit wungu sare ngantos badhe sare melih. Nggih, nah pramila Nabi sallallahu alaihi wasallam ugi sampun paring piwucal nggih nalika badhe sare. Piyambakipun maos ayat kursi mawi maos surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas nggih lajeng piyambakipun maos tasbih, tahmid, takbir nggih lajeng donga badhe sari bismikallahumma amut wa ahya ugi dipungkasi mawi donga pasrah dhateng Allah Allahumma ini aslamtu nafsi ilaik lan sapanunggalanipun menika badhe sari nggih wungu sari nggih wungu sari ugi mekaten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nalika badhe nalika wungu saking sarenipun piyambakipun menika nggih maos donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Nah, niko dikir. Ugi piyambakipun maos kalimah-kalimah sanesipun. Contohnipun yang dipun maos Nabi nggih menika la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu
wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Cang biabe pun nyuwun pangapunten dateng Allah, Allah maghfirli. Ngendikan pun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa sing wungu sare terus maca kalimat mau nggih. Terus donga marang Allah mongko dongane badhe di ijabahi karo Allah Subhanahu wa taala. Nah menika nalika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika wungu sare. Badhe sare ndedonga, wungu sare ndedonga. Apa meneh dalu wungu nggih. Ugi panjenenganipun nggih ngajari dhateng kita ingkang supados zikir. Nggih. Nah, kalebet zikir menika wonten ing panggenan ingkang sepi, wonten panggenan ingkang rame, nggih. Nah, contohipun nalika sepi nggih. Sepi menika nggih dalu nalika tiang-tiang sawek sami sare nggih. Menika wekdal ingkang spesial istilahipun. Nggih. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika akan wa rajulun dzakarallaha khalian fafadat ainahu, yaiku sujening kawula wong lanang dzakarallaha dheweke zikir marang Allah khalian nalika dheweke dhewean sepi. Nggih. Terus rajulun dzakarallaha khalian. Samenehi wong nih, wong lanang sing dikir marang Allah khalian nalika dhewean. Ajeng fafadat ainahu. Terus luhe metu. Nggih, air matanipun menika medal. Piyambakipun nangis ajrih datang Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih ngendikaken menika kawula menika pikantuk ganjaran samangke wonten ing akhirat menika badhe pikantuk nggih payung nggih naungan dilindungi saking ngarsanipun Allah saking bencana. Tiang ingkang zikir nalika sepi. Ya, nalika sepi dikir datang Allah Subhanahu wa taala ngantos luhipun menika medal piyambakipun nangis ajrih datang Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika tiyang ingkang piyambakan lajeng piyambakipun ajrih datang Allah dikir datang Allah lajeng piyambakipun muwun nangis. Masya Allah menika ganjaranipun kathah. Nggih kalih tetes ingkang nyebabaken kawulanipun Allah boten badhe dipun lebetaken dhateng neraka. Sepindah inggih menika tetesan nggih getih nggih tiyang ingkang jihad wonten ing merginipun Allah. Yang menika medal getihipun amargi perang. Menika boten badhe mlebet dhateng neraka. Ingkang angka kali tiang ingkang ajrih dateng Allah zikir nalika piyambakan sepi. Ajeng piyambakipun menika kandeng ajrih dateng Allah lajeng luhipun menika medal nangis menika piyambakipun menika boten badhe mlebet dateng neraka. Sakok sawang solipun samangke badhe dipun lebetaken dateng swarga. Lajeng salajengipun zikir wonten ing panggenan ingkang rame. Nggih. Niko kedah ugi dipun amalaken panggenan ingkang rame contohipun nggih. Panggenan ingkang teng mriku kathah tiyang. Wonten ing nggih pasar nggih. Lah niko wonten ing pasar. Penting pasar menika kathah-kathahipun tiyang menika nggih. Kesupen dateng Allah. Nggih. Ananging kita menika dipun dawuhi ingkang supados emut dateng Allah, dikir dateng Allah. Nggih. Menika ugi kalebet spesial. Kalau wau nggih, zikir nalika sepi. Wah, menika hebat. Spesial menika. Ngantos piyambakipun nangis. Lah menika kata-kataipun tiyang ingkang wonten panggenan ingkang rame menika kesupen datang Allah.
menawi wonten tiyang ingkang imut dhateng Allah Subhanahu wa taala menika samangke pikantuk ganjaran ingkang ageng. Kalau kita aturkan contohnipun wonten ing peken wonten ing pasar. Tiyang menawi wonten mlebet dhateng pasar menika sing dipenggalih nggih ming donyanipun. Nek sing dodolannya kepingin untung sing gede, nek tuku yo entuk barang sing murah nggih. Nggih tiyang ingkang nggih badhe napa nggih blonjo nggih kepingin panganan sing enak, pakaian sing apik nggih. Niko katakanipun niko kesupen dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, "Man takhala suq, sapa sing mlebu pasar." Faqala, terus dheweke zikir marang Allah kanthi ngucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kataballahu lahu alfa alfi hasanatin wa maha anhu alfa alfi sayiatin wa rafa'a lahu alfa alfi darajatin. Masyaallah nika dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa sing mlebu pasar panggonan sing rame dheweke eling karo Allah terus ngucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mongko kataballah Gusti Allah nyatet marang wong mau lahu kanggo dheweke ganjaran alfa alfi hasanatin yaiku sak yuta kebecikan nggih dipun serat setunggal yuta kesaenan nggih lajeng wa maha anhu dheweke bakal dibusek nggih sak yuta alfa alfi sayiatin dosa dosane sing sak yuta iki dibusek karo Allah Subhanahu wa taala ditambah malih wa rafa'alahu diangkat karo Allah Subhanahu wa taala mong mau sing dikir mau alfa alfi darajatin sak yuta derajat. Allahu akbar nika ganjaran wong sing dikir nalika rame kelau dikir nalika sepi. Nah, piyambakipun nangis lam niko samangke boten kenging lebet neraka, kedam lebet swarga. Ha niki tiyang ingkang wonten panggenan ingkang rame. Niko contonipun wonten ing pasar nggih. Oke-oke wong dolali kok dheweke eling nyebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Nggih. Wa huwa hayyun la yamut biadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tikang yuto ganjaran saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, nah tentunipun menika sak langkung kathah. Kamangka kalimatipun menika namung nggih, namung gampil. Nggih, mboten ngantos setunggal menit menika rampung. Nah, menika ageng ganjaran tiyang ingkang imut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila nggih. Alhamdulillah nggih. Menawi kula panjenengan sedaya menika tasih nggadahi lisan menika ateges kita taksih saged nggih nggayuh derajat sing dhuwur, ganjaran sing akeh nggih pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Injim niko mawi dikir. Terus sepindah malih niko satunggaling dawuh sanging ngarsanipun Allah ingkang supados kula panjenengan sedaya sami dikir dhateng Allah Subhanahu wa taala fi kulli ahyani.
wonten ing pundi panggenan, wonten ing wekdal ingkang kados pundi. Nggih, nalika remen imut dhateng Allah. Nalika sedih imut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ugi Nabi sallallahu alaihi wasallam ugi tansah dzikir. Nggih. Nalika Nabi didangu nggih kados pundi kabaripun ya Rasulullah. Nggih. Nabi menika semanten sawek nggih, sawek sedih nggih. Nggih Nabi nggih tetep dzikir dhateng Allah kan di kalimat-kalimat ingkang sae. Alhamdulillah ala kulli hal. Nggih, sedaya puji-pujian kagungane Allah. Nggih. Nggih alhamdulillah sedaya puji kagunganipun Allah ala kulli hal. Wonten ing kawontenan ingkang kados menapa kemawon. Nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam remen piyambakipun ugi dzikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kados pundi Kanjeng Nabi kabaripun? Piyambakipun njawab, alhamdulillah alladzi binikmatihi tatimus sholihat. Menika ucapan-ucapan ingkang nedahaken bilih kula panjenengan sedaya menika tansah dzikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus intinipun kita dipun dawuhi dzikir dhateng Allah. Dipun dawuhi dzikir ingkang kathah, dipun dawuhi dzikir wonten ing wekdal kados pundi kemawon. Nah, namung wonten tentunipun dzikir-dzikir ingkang dipun awisi. Inggih menika nalika wonten ing panggenan-panggenan ingkang najis utawi kotor nggih. Wonten WC. Nah, menika tentunipun mboten dipun keparengaken. Nggih. Ananging maksud dipun awisi dikir wonten ing panggenan ingkang najis menika maksudipun dikir ingkang dipun lafataken. Nggih, dene dikir wonten penggalih menika kedahipun tansah dipun lampahi. Nggih, nalika kita mlebet dhateng kakus utawi WC cedeng nggih. Ajeng wonten ing mriku kita bebucal. Nggih, tentunipun kita dikir dhateng Allah mari penggalih lisan mendel mboten genging wonten ing WC kita ngucap kalimah-kalimah nggih ananging penggalih tansah dikir dhateng Allah Subhanahu wa taala nggih makaten para bapak para ibu para sederek nggih ingkang dahat kinurmatan kula panjenengan sedaya badhe dipun paringi ganjaran ingkang sak langkung kathah kanthi dikir dateng Allah Subhanahu wa taala. Lan menika kita aturaken nggih. Nggih, wonten ing kawontenan ingkang nyebabaken kula panjenengan sedaya menika sibuk nggih. Menika mboten kenging kita menika lajeng kesupen dateng Allah. Nggih, sawek melampah dikir sawek nggih mendel utawi sawek lenggah zikir wong badhe sare kemawon nggih ketahipun tansah zikir. Nah menika nggih nderek dhateng conto Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih kala wau nggih kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ayahni ahyani. Nabi menika tansah nggih zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing kawonten ingkang kados pundi kemawon. Ajeng mbok pilih ugi kita aturaken tumrap tiang-tiang ingkang piyambakipun miko mboten ginakaken wekdal kangge dikir dhateng Allah. Piyambakipun jumeneng dikir dhateng Allah pikantuk ganjaran. Ananging piyambakipun jumeneng mendel penggalipun mboten dikir dhateng Allah. Dan niko tiang menika tentunipun samangke badhe rugi. Nggih, pramila dipun emotaken saking Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha fihi kanat alaihi minallahi tiratun. Sopo sing jagong ana ing suwijining panggonan terus dheweke ora dikir marang Allah, ora eling marang Allah,
lali babar belas ngucap ya ora eling ya ora kanat alihi minallahi tiratun mongko dewi mesti bakal entuk kerugian saka ngarasane Allah. Wa manis toja'a marja'an lan sopo sing ngadek sak lebarin jagong layat kurullah fihi dewe ora ono dikir ora ono iling marang Allah kanat alihi minallahi tirotan dewe iyo bakal entuk kerugian saka ngarsane Allah. Nggih. Nah, pramila menika pemut dhateng kula panjenengan sedaya ingkang supados wonten ing panggenan kados pundi lan wonten ing pundi dikiraten Allah. Menapa ingkang dipun was menika bebas. Ingkang baku nggih ngagungaken asmane Allah. Nyucikaken dhatipun Allah. Lan ngikhlasaken dhateng Allah. Contonipun ngimau subhanallah. Cekap setunggal subhanallah. Niku sampun kalebet imut dhateng Allah. Utawi maos alhamdulillah. Utawi la ilaha illallah. Nah, syukur-syukur ditun tambahi. Nggih, maos istighfar lan boten kasupen maos selawat. Nggih, tiyang ingkang boten selawat dhateng Nabi menika ugi samangke rugi. Ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim. Nggih. Yen suwijining kaum jagong ana ing sak wijining panggonan lam yadhkurullaha fihi dheweke ora zikir marang Allah nalika jejagongan mau. Walam yusallu ala nabiyyi lan ora maca selawat marang nabine illa kana alaihim tiratan mongko dheweke bakal entuk kerugian. Nih, nah dipun terasaken fa insya'a adzabahum wa insya'a ghafarolahum nek Gusti Allah ngersakake ya dheweke bakal diadab utawa nek Allah ngersakake dheweke diparingi pangapura. Niki ateges tiyang ingkang supe dhateng Allah boten kemutan dhateng Allah menika kalebet perkawis ingkang tercela asor. Nah, pramila nggih. Tentunipun kita biasakaken. Contonipun nggih. Satunggaling keluarga. Nggih wonten ing perjalanan badhe tindak dhateng kota utawi kondur nggih dhateng dalemipun menika tentunipun nggih pimpinan keluarga bapak ibu ingkang sawek nyupir menika ngimutaken. Kinten-kinten nggih kalimate aja lali karo do zikir. Tak ngoten. Nggih. Nalika dahar bocah-bocah do syukur marang Allah. Awake dhewe ijih diparingi rejeki. Nalika putra-putrinipun badhe sare, nak aja lali yo zikir marang Allah. Ajeng enjing nalika putra-putrinipun dipun gugah kondo tangi. Nak wis maca ndonga apa durung? Maca alhamdulillah di apa durung? Nalika dahar mau wis maca bismillah apa durung? Menika tansah tawasau. Tansah ngemutaken sebab kita menika tansah nggih. Kesupen terus datang Allah. Sing dieling-eling niku napa? Sing dieling-eling niku masalah donya nggih mawon, sing bisa didelok, sing bisa dirungokke. Kamangka Allah Subhanahu wa taala tansah nyatet menapa ingkang kita napa nggih amalaken kalebet lisan kalebet penggalih kita menika tansah dipun cadet saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus tiyang ingkang dikir pikantuk pahala ingkang ageng. Tiyang ingkang boken dikir badhe pikantuk rugi ingkang ugi sak langkung ageng. Nah, mbok bilih kita aturaken nggih menika ingkang pungkasan Rasulullah Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wasallam menika dawuhaken, ala unabiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqiz dhahabi wal wariki wa khairun lakum min antalqau aduukum wa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu bala. Nabi SAW ngendika akan seliramu tak kabari gelem apa ora, ya iku suwijining amalan sing amalan mau temen anggone becik lan paling suci tumrap Allah lan paling dhuwur anggone ngangkat derajat lan luwih becik tumrap sliramu dibanding sliramu infak emas, infak perak malah iso ngalahake dibanding sliramu nalika maju perang. Apa sliramu sing nyembelih musuh utawa disembelih musuh. Nah, midanget mekaten para sahabat lajeng ngendika, "Tentu ya Rasulullah, napa niku?" Nah, Nabi SAW ngendika, "Ya iku zikrullah taala." Sliramu zikir marang Allah, eling marang Allah, nyebut asmane Allah. Menawi mekaten menika zikir menika sak langkung ageng menika ganjaranipun dibanding tiang ingkang infak emas perak menika saged ngangkat derajatipun tiang nggih, malah-malah tiang ingkang perang menika kalah kalian tiang ingkang zikir dhateng Allah. Nah, pramila monggo nggih wangsul dhateng pesenipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. La yazalu lisanuka rotban min dzikrillah. Ya usahakno lambemu tansah teles mergo zikir terus marang Allah. Dan menika kalbet nindakaken dahipun Allah, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. I wong kang padha iman kuwi padha ilingo marang ingsun, marang Allah kanthi dzikir sing oke. Nggih. Nah, insyaallah kanthi kita dikir datang Allah, nggih Allah badhe ngimut-imut datang kula panjenengan sedaya. Azkurkum. Nah, nggih, fadkuruni azkurkum. Sliramu eling marang aku bakal eling marang sliramu. Nggih. Mugi-mugi wonten manfaatipun lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya kalebet adzakirin, nggih, wadzakirat yang ingkang tansah dikir datang Allah. Nggih, sehingga kita dipun paringi napa nggih swarga kados ngendikanipun Allah, a'atallahu Gusti Allah wis nyediaake nggih lahum kanggo wong mau al jannah swarga maghfiratan nggih pangapura ajron adzima yaiku ganjaran sing gedhe banget. Matur nuwun mugi-mugi nggih wonten manfaatipun kirang langkung pangapunten kita pungkasi. Wabillahi taufiq wal hidayah, nasru minallahi wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng Ustaz kita, jazakallahu khairan. Para pamirsa Surat TV ingkang menulio, kita mlebet wonten ing sesi interaktif. Kula ngajak dumateng pamirsa sedaya saged manunggal nyawiji wonten ing mriki mawi pesawat telepon utawi mawi SMS wonten ing nomor ingkang sampun kaserat wonten ing layar kaca. Ingkang sepindah menika Ustaz saking SMS menika Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kados pundi hukumipun dzikir sesarengan ba'dalipun salat fardu menika Ustaz? Nggih, semoga Ustaz. Nggih, sekedap saat wonten telepon kang mlebet kita angkat. Amin. Kita angkat amin. Assalamualaikum. Salam. Jadi saking pundi Bapak kalian sinten? Sumangga. Ya, Budi Gera.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dari Pak Wato dari Jambi. Jeje, semoga Pak. Jeje, niki menawi anu menawi napa niku awame kula nggih masalah zikir lalu zikir kula nate diwuruhi tiyang ingkang kertas nggih menika zikiripun Bu Allah. Dan niku mlebu metune napas. Niku nonton enten tuntunane mboten, Pak. Nggih. Bu Allah. Bu Allah. Niku mlebu metune napas. Niku pun kula tindakan nggih pun bangun. Pun enten nak 20-an tahun. Masya Allah. Nggih, Bapak. Niku wonten tuntunan mboten kula tangkep niku. Nggih, Bapak. Mboten mawon, Bapak. Niki penjelasane, Pak. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mulih sekeng Bapak wonten ing Jambi, Mas. Sampun gamblang nggih, Tat? Nggih. Semoga alhamdulillah, shalatu wassalamu ala Rasulillah. Syukur datang Allah Subhanahu wa taala bilih. Allah Subhanahu wa taala taksih maringaken kenikmatan datang kita arupi nggih. Dua lisan nggih. Kanthi lisan menika insyaallah kita saged ngamalaken satunggaling nggih amalan ingkang gampang ananging ganjaranipun kok sak langkung ageng inggih menika zikir. Nggih, kalau sampun kita aturaken sanget anggenipun nggih agengipun ganjaran tiyang ingkang zikir. Lan zikir menika saged ngalahaken tiyang ingkang infak emas, infak perak. Ya malah tiyang ingkang jihad menika ugi saged kalah kalian zikir. Nekaken bilih zikir menika satunggaling amalan ingkang nggih istimewa. Nah, ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, matalul ladzina yadhkuru la yadhkurunallaha wal ladzina la yadhkurunallaha kama talil hayyi wal ma wal mamat. Gambarane wong sing dikir lan wong sing ora dikir marang Allah kaya dene wong sing urip dibandingake karo wong sing mati. Nah, kok ditahaken agengipun pentingipun babagan dikir. Kaning dikir menika dipun dawuhi sanging ngarsanipun Allah kanthi jelas. Maka nuki Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam pramila zikir niku kalebet ibadah. Nggih. Nah, al ibadah utawi ibadah menika wonten ing kaidah menika dipun aturaken al ibadatu tauqifiyatun. Ibadah iku ana petunjuke. Nah, pramila dos pundi nalika kula panjenengan sedaya menika dikir datang Allah Subhanahu wa taala niku sampun wonten contonipun. Kanjeng Nabi kala wau dawuhaken inggih menika kita ngucap nggih ugi tiyang ingkang lenggah dikir datang Allah, tiyang ingkang melampah dikir datang Allah. Malah Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dikir datang Allah wonten ing kawontenan ingkang kados pundi kemawon. Nalika piyambakipun mendel pun dikir datang Allah, netaken bilih zikir menika ugi mawi penggalihan. Ananging Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nyontokaken zikir-zikir menika kanthi lafat-lafat ingkang sak langkung sae. Tentunipun kita badhe neladani kados pundi lafat ingkang dipun contohaken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contonipun subhanallah. Nggih. Menika Allah dipun sebat dipun awali kanthi subhana. Nggih, utawi Allahu Akbar. Allah dipun sebat, sifatipun dipun sebat wingkingipun Allahu Akbar. Allah Maha Agung, utawi subhanallah, Maha Suci Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam niko ngajari datang kita. Niko nyebat asmanipun Allah, ngagungaken asmane Allah kanthi kalimat-kalimat ingkang sak langkung sae. Subhanallah.
alhamdulillah, Allahu Akbar. Nggih, mboten wonten riwayat ingkang Nabi SAW nyebat dikir kados ingkang dipun contohaken kala wau. Nggih, hu lajeng Allah. Kalian ngedalaken nafas. Menika wonten kitab-kitab pundi kemawon, nggih, kitab hadis maksudipun menika mboten wonten. Kanjeng mboten wonten tentunipun mboten usah kita amalaken. Sebab ngendikanipun Nabi SAW, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sopo sing nglakoni swijining amalan, mungko amalan iku ora ana saka dawuhku, mungko amalan iku ditolak. Nah, berarti mboten wonten ganjaranipun. Cekap kita nggih napas narik, napas medal, nggih. Kita maos la ilaha illallah. Subhanallah, astagfirullah. Mboten sah dipun atur, Nabi mboten ngatur pas maca la napas. Ila metu mboten wonten. Uki gerakan-gerakan khusus uki mboten wonten. Nggih. Nah, terus monggo kita mboten sah susah-susah pun. Mungkin nek diatur napas-napas mungkin direpot saged sesak napas mungkin di atosipun nggih kita niku gampal kita. Alhamdulillah, subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Panjenengan nate kula mireng nggih wonten tiyang ingkang kepingin nggih ngobati tiyang ingkang gerah menika maos la ilaha illallah menika setunggal napas dipun waos kaping 7. Nggih. Tarik napasipun ditahan la ilaha illallah la ilaha illallah. Lah menika mboten wonten tuntunanipun ingkang mekaten. Nah, menawi mboten wonten tuntunanipun makin dipun tolak mboten pikantuk ganjaran. Eh mbok pilih menika pitangkinan ingkang sak langkung sae saged makili kalimat-kalimat sanesipun ingkang mboten wonten tuntunanipun kita hijrah dateng dikir-dikir ingkang wonten tuntunanipun kados tindak dateng pasar, badhe sare, bungu sare, masya Allah ganjaranipun sak langkung gadah. Wallahu a'lamu bishawab. Nggih. Sih, matur suwun. Ustaz, jazakallahu khair, barakallahu fiik. Ingkang salah jengipun Ustaz saking SMS Ustaz. Nggih. Saking sederek fakih wonten ing Kediri Jawa Timur Ustaz. Enggak ingkang kula wau sepindahan, kula wau. Oh, nggih, nggih. Ingkang kula wau dikir sak bak dalipun salat fardu, dikir sesarengan Ustaz. Wonten dalipun napa mboten? Nggih. Dikir sesarengan sak sampunipun salat fardu menika mboten menapa-menapa menawi menika sifatipun menika nggih kelersan. Contohnipun kaum muslimin sak badanipun salat menika dipun dawuh ingkang supados maos istighfar kaping 3. Nggih, lajeng tasbih, tahmid, takbir ugi tigang dosa tiga lan sak panenggalanipun. Mbok pilih menika saged sareng-sareng tanpa dipun sengaja. Nggih. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lah, menika dipun wastani bareng-bareng menika mboten dipun sengaja, menika mboten napa-napa. Ananging menawi dipun komando, nah menika wonten piranganipun. Dikomando sebab dereng apal. Contohnipun kula sampunipun salat duhur menika jamaah kalian bocah-bocah SD kelas tunggal kalih tiga, nggih. Menika kita ajari bareng-bareng supados apal. Nah, menika mboten napa-napa. Ananging tiyang ingkang sampun apal sampun sepuh menika tentunipun dikiripun menika piyambak-piyambak. Nggih, mboten usah dipun komando. Sebab samangke menika sampunipun dikir ingkang sampun dipun contohkan Kanjeng Nabi menika kadang kepingin nambah dikir-dikir sanesipun. Nggih. Nah, mbok pilih menika saged dipun fahami menika dikir menika piyambak-piyambak. Ananging menawi mboten sengaja kok bareng-bareng mboten napa-napa. Utawi bareng-bareng nggih dipimpin gandeng menika sawek pembelajaran contohnipun kalau wau lari-lari SD ingkang menika pas salat duhur jamaah sak badanipun duhur menika dikir dipimpin kalian gurunipun supados apal menika ingkang kita amalaken mekaten. Nanging ingkang sampun sepuh-sepuh menika dikir piyambak-piyambak langkung khusyuk. Wallahu a'lamu bishawab. Nggih. Sih, matur suwun. Barakallahu fiik. Wa fiik. Ingkang kalau wau menika saking sedherek kita
M. Fakih wonten ing Kediri Jawa Timur Ustaz. Okay. Kados pundi hukumipun masjid ingkang nggunakaken speaker buanter menika Ustaz? Wektalipun sak derengipun subuh. Kinten-kinten setengah jam kirang saking wektalipun subuh. Wektal okay. Yah menika kathah tiyang ingkang sawek dzikir menika Ustaz. Masyaallah nggih. Yeah. Kados pundi hukumipun Ustaz? Nggih, menika kathah dipun leresaken. Terus kita matur dateng kaum muslimin para sederek-sederek wonten ing pundi kemawon. Satunggaling kesalahan menika takmir masjid ananging boten belajar fikih. Kitaipun menika takmir masjid nika nggih sinau fikih. Fikih kados pundi ngurus masjid? Ing antawisipun menika boten dipun keparengaken menika maos Al-Qur'an kandi suwanten ingkang keras wonten ing masjid. Nah, kamangka sebelahipun menika tiyang saweg salat sunat. Terus nate Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngawisi. Ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wong sing salat iku lagi komunikasi munajat nggih karo Allah. Sliramu aja ganggu. Nah, menika dipun awisi. Kamangka menika lisan langsung. Lah kados pundi menawi ingkang ngaos menika kaset speaker tentu menika saged ganggu tiyang ingkang saweg salat. Asring menika kedadosan wonten ing dinten Jumat. Nah, mugi-mugi kanthi pitangkinan ingkang sae menika kita saged nggih memperbaiki kesalahan-kesalahan. Nggih, terus dinten Jumat mbok pilih menika supados kaum muslimin siap-siap tindak dateng Jumat mboten ketinggalan menika dipun gesangaken kaset. Ananging menika wonten masjid niku sampun wonten setunggal tiang ingkang salat sunat menika hukumipun menika haram nggih, piyambakipun menika ngganggu tiang ingkang salat. Lah ngganggu menika kadang mawi maus Quran keras-keras, maus solawat keras-keras, kalebet ngesangkan speaker. Menika mboten ganjaran ingkang dipun tampi, malah menika dosa. Ajeng menika dereng salat subuh. Nggih, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhaken bilih Allah Subhanahu wa taala medhak wonten ing langit donya. Sapratiganipun akhir saking dalu. Nggih, kangge nampi donganipun tiang-tiang ingkang ndedonga tiang ingkang nyuwun. Dados setunggal jam sakderengipun subuh, setengah jam sakderengipun subuh menika wekdal-wekdal mustajabah nggih kaum muslimin ndonga dhateng Allah. Nggih wonten ingkang istighfar, wonten ingkang nangis, wonten ingkang nyuwun supados nggih kesedihanipun menika dipun icali, sing sakit nggih supados mantun. Menika saweg khusuk-khusukipun ndonga dhateng Allah sebab wekdal menika Allah Subhanahu wa taala medhak wonten langit donya. Lah kok dipun gesangaken speaker? Gek nek speaker niku mboten mungkin speaker kok alon-alon. Speaker niku mesti seru banget. Menika kedah dipun hindari. Niku nggih. Nah, mbok pilih samangke kita aturaken nggih kesalahan-kesalahan wonten ing masjid. Kalbet mengatakan gih, speaker dipun kerasakan kamu kau menikah wekdal tiang ingkang sawek munajat dateng Allah gih, matur nuwun sampun gih ngaturakan pitakenan mungkin-mungkin manfaat dateng sanesipun. Wallahu a'lamu bishawab. Gih, matur nuwun sat barakallahu fik. Nenggang salah sembuhin sat saking sedere kita wonten ing Palembang sat. Gih, beri tanglet Ustaz menawi bapak istri tangi sholat tahajud. Mboten ngertos garwanipun menapa ibadah dipun tampi Gusti Allah menika Ustaz. Oh ngoten nggih. Alhamdulillah. Menika sak langkung atos-atos. Nggih, panci Nabi sallallahu alaihi wa wasallam sampun dawuhaken ora entuk wong wadon poso tanpa izin garwane. Nggih. Niku siam. Atos tiyang stream niku mboten kenging menika. Piyambakipun menika siam utawi poso tanpa izin garwanipun. Nek salat mboten, nggih nek salat mboten. Nggih mboten sah. Mboten sah izin kalian garwa.
niko menawi sholat. Ini nek siam, niko kedah izin. Siamipun siap sunat. Nah, poso Senin, poso Kamis, niko kedah izin datang garwanipun. Anangnya menawi sholat sunat, meniko mboten usah izin datang garwanipun. Insyaallah mboten nopo-nopo. Kejawi menawi garwanipun sawek betahaken, nah tentunipun meniko nggih mirsani suasana nggih. Ana ingkang dipun awisi menika siam, sebab siam menika nggih wiwit injing dan tumata ngantos sonten lah menika kedah izin. Wallahu a'lamu bishawab. Nggih. Matur suwun Ustaz, barakallahu fiik. Salajengipun muga saking sedherek kita Pak Kamit wonten ing Kinali Ustaz. Nggih. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa wonten dalilipun jabat tangan kalih mau selawat Nabi Ustaz? Ngoten nggih. Semoga sedherek kita wonten kinali nggih. Pak Hamid mugi keluarga wonten kinali tansah dipun berkahi nggih. Jabat tangan utawi bahasa kita niku salaman. Ku kalebet sunah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rumiyin ingkang nggih sepindahan salam niku tiyang-tiyang Yaman ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam mugi sampun ngabari ora ana wong loro dheweke wong Islam. Terus dheweke padha salaman. Kecoba dosane padha nggih padha ngigol nggih. Sadurunge tangane mau pisah. Menika ateges bilih tiyang ingkang jabat tangan menika nggih ndadosaken sebab pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila menawi salaman menika nggih mboten terus langsung dipun lepas. Nggih, tandha yen penggalihipun menika sae anginipun salam menika rada suwe. Nggih. Ning nek wong kene atine kurang sreg dijaki salaman rada abot. Kamangka salam menika kalebet sunah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ngantos saderengipun tanganipun menika pisah, menika dosanipun menika do dikikole karo Gusti Allah dibusak. Masyaallah nggih. Ajeng menapa ingkang dipun waos nalika kita salaman? Mboten wonten tuntunan doa-doa khusus nalika salaman. Nggih. Nah, kalebet menika mboten wonten tuntunanipun nggih maos selawat. Nggih mboten wonten tuntunanipun. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajeng ingkang setunggale wa ala ali Muhammad niku mboten wonten tuntunanipun. Teng kandeng wonten-wonten tuntunanipun nggih mboten sadipun amalaken. Nah, nek salaman kene nggih sakniki nganu mawon nggih. Salaman ketemu karo kanca. Niku napa ingkang dipun waos niku biasanipun nggih assalamu alaikum. Utawi dos pundi kabaripun? Tak ngoten. Nggih. Ning waos selawat niku mboten wonten tuntunanipun. Nggih. Terus menika menawi kepanggih nggih kita saling menyapa, saling salam, dongaaken mboten napa barakallahu fikum saged. Nggih. Terus mboten wonten tuntunan maos selawat. Ananging menawi kebetulan pancen remen maos selawat nggih mboten napa-napa. Ning kadang-kadang kaya-kaya nek ora maca selawat kurang afdal. Lah menika dawahipun bid'ah. Ini biasa nih. Pas dhewe pas kayak Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kok teko wong salaman mboten napa-napa. Ning nek menyengaja Allahumma sholli ala Muhammad. Mau ketemu wong Allahumma sholli ala Muhammad menika kados-kados menika syariat mboten wonten tuntunanipun. Nggih. Nah, terus menawi kepanggih salaman nggih. Piye kabare? Assalamualaikum. Barakallahu fikum. Nggih. Mekaten donga. Wallahu a'lam bishawab. Matur suwun Ustaz, barakallahu fiik. Yang salah sampun menika Ustaz saking sederek kita wonten ing Trenggalek menika Ustaz. Nggih. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sederek Trenggalek nderek tanglet Ustaz. Nggih. Pripun hukumipun tiyang ingkang lisanipun zikir ananging manahipun menika rupek utawi sawek nesu ngoten Ustaz. Nggih, buka rumiyin. Nggih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, saking pundi Bapak kalian sinten sumangga? Saking Transmigrasi Rimbo Ilir Tebo Jambi. Disken Jambi nggih, Pak. Kalian sinten Bapak? Waalaikumsalam.
Bapak Sajimin saking Rimbulir Kebo Jambi. Oh nggih, haniki masalah zikir nggih, Pak nggih. Ah zikir niki sing kula zikir niki menika subhanallahi wa bihamdi sekolah ilmu ati menika napa leres napa mboten. Matur nuwun. Oh ngoten. Nggih. Sampun Bapak, nggih. Nggih, alhamdulillah. Pak Sinten Sumiti. Pak Sajimin. Sajimin saking Jambi daerah Tran nggih. Mugi-mugi Bapak sak keluarga poros derek wonten ning daerah Tran tansah dipun paringi berkah nggih. Alhamdulillah bilih menapa ingkang kala wau dipun aturaken Bapak menika. Menika dikir ingkang panci wonten dawuhipun saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ambo pilih niku kalimatipun nggih napa nggih dipun lersaken sekedhik nggih boten subhanallah ning subha mawi huruf ha nggih boten subka ing subhanallah wa bihamdi subhanallahil adzim nggih Pak nggih kita wangsuli niku kalimatipun subhanallahi wa bihamdi subhanallahil adzim mboten kaning ha nggih nggih menika ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan habibatani minar rahman au kama qol rong kecap sing gampang diucap nganggo lisan rong kecap sing gampang diucap nganggo lisan ananging abot banget besok nang timbangan akhirat sebab rong kecap mau temen anggone ditresnani karo Allah ya iku kalimat subhanallahi wa bihamdi subhanallahil adzim nah kita panjenengan sedaya menika nggih amalanipun menika sekedhik kamangka timbangan benjang menika sak langkung ageng nendinganipun Nabi SAW yudha'ul mizan yaumal qiyamah besok arak ditekake timbangan nang dino kiamat lauzina as-samawati wal ard saupamane langit lan bumi iki didekekake ana ing timbangan mau lawasiat iku timbangan ki ijih jembar masyaallah nek langit kali bumi mawon tasih jembar mangke timbangane kados pundi menika jembaripun timbangan berarti menika timbangan kalian langit kali bumi menika ageng timbanganipun. Dan nek langit kali bumi mawon samangke dipun panggenaken wonten timbangan menika timbangane tasih jembar amalan kita menika kados lebu nggih. Ananging masyaallah menika Nabi SAW ngabari dhateng kita ingkang supados maos kalih ucapan ingkang sampun dipun aturaken jeneng menika subhanallah wa bihamdi subhanallahil adzim nggih. Ya mugi-mugi kita saged enteng ngamalaken kalimat menika sehingga samangke wonten akhirat niku timbanganipun sak langkung aurat. Nggih, menika saking ngarsanipun Nabi sunah Rasul ingkang kedah kita kathah-kathahaken. Nggih, mboten. Nggih, matur suwun Ustaz barakallahu fiik. Ingkang kula wau Ustaz. Nggih. Dipun wangsuli. Nggih. Kados pundi hukumipun ing tiyang ingkang lisanipun zikir ananging manahipun menika rupek utawi sawek nesu ngoten Ustaz. Ngoten nggih. Sumangga Ustaz. Lisanipun zikir nggih. Nggih. Masyaallah nggih. Nggih. Kula kita aturaken bilih zikir menika kanthi tigang cara nggih. Cara ingkang sepindah zikir mawi lisan. Alhamdulillah. Astagfirullah. Ning atine menika mboten nderek zikir. Nggih, ingkang ngongko kalih atine dikir ning lisane meneng wae ning emut dhateng Allah. Menggalih ciptaanipun Allah. Ah menika ingkang. Ingkang ngongko tiga lisan ngucap penggalihipun menika nggih emut dhateng Allah. Menika sak langkung sampurna. Atus pundi tiyang ingkang penggalihipun kok sawek nesu ning lisanipun dikir. Nggih mekaten. Menika tetep pikantuk pahala pikantuk ganjaran. Nggih, dikir dhateng Allah. Senajan pikirane lagi nesu niku kadang-kadang teng jero ati niku
ngumpat ngucap sing elek-elek, kurang ajar. Ning lisan ini kok nahan, masya Allah. Niki pikantuk ganjaran sing sak langkung ageng. Sopo sing nesu ning dhewe iso nahan. Nah, niku kalebet contoh tiang ingkang nahan, njero ati merongkol, ning lisane tetep ngucap astagfirullah, astagfirullah. Niku samangke dipun paringi ganjaran kon milih widodari sing di sing dikersake. Masya Allah. Nggih. Nah, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin ngendikaken wonten tiang ingkang saweg napa nggih? Do gelut nggih. Padu. Ya sing siji ngeyel, sing ngeyel ngene. Ajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, aku ngerti swijining kalimat sapa sing ngucap nesune ilang. Nah, ya iku a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nah, tiang langsung ngucap a'udzu billahi minasyaitonir rajim terus ilang nesune. Nah, menika sakarung sae nggih. Nika penggalihipun senajan mongkol pripun-pripun atine dikir ngucap ingkang sak langkung sae nika pikantuk ganjaran secara khusus saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nggih, matur suwun sat barakallahu fiik. Ingkang saking SMS riyen menika sat. Nggih. Saking sedherek kita wonten ing Mandailing Natal menika sat. Badhe tanglet dhateng sat. Assalamualaikum sat. Waalaikumsalam warahmatullahi. Doa nur buat niku wonten dalilipun apa mboten Ustaz? Nggih, matur suwun. Semoga. Nggih. Alhamdulillah panci kathah nggih tiang-tiang ingkang saged nggih berbahasa Arab niku nyerat nggih pinten-pinten seratan kalebet nggih doa nur buat. Napa wonten niku doa niku tuntunan saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih, secara singkat menika mboten wonten tuntunanipun. Nggih, sing paling sahe kita milih donga-donga ingkang wonten tuntunanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam niku kathah sanget. Niku dereng kita apalaken sedaya ingkang nur buat menika mboten usah. Nggih, wallahu a'lam bissawab. Nggih, matur suwun Ustaz. Jazakallahu khair. Ingkang salajengipun Ustaz saking sedherek kita Bapak Sugiyo wonten ing Sukabumi, Ustaz. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wausan rukuk kalian sujud ingkang leres menika kaping 3 utawi kaping 1, Ustaz. Semoga rukuk kalian sujud. Nggih. Oh ngoten nggih. Barakallahu fikum. Nggih. Donga rukuk menika mboten namung setunggal. Wonten subuhun kudus Rabbul malaikati waruh menika saged dipun maos mekaten. Utawi subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Oke wonten doa sanesipun nggih subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nggih sedaya menika wonten tuntunanipun saking Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Menawi panjenengan dados imam menika bijaksana ingkang dipun waos menika paling kathah ping 3 kemawon. Nggih. Nek menika wonten lingkungan-lingkungan sing pun paham Islam, tiang-tiang sami ngaos menika ditambahi ping gangsal nggih sae. Ananging menawi panjenengan piyambakan pun sak kersane ping setunggal sae, kaping 3 sak langkung sae, dangu melih tentunipun ganjaranipun langkung kathah. Nanging menika atus menika mboten wonten batasanipun nggih. Ana yang menawi panjenengan imam nggih panjenengan setunggal mawon nek subhanakallahumma rabbana bihamdika ha nika kanthi wausan ingkang fasih nika kaping setunggal sampun sah. Ning kadang-kadang kaping setunggal kok cepet nggih kecepetan nggih paling mboten nika kaping 3 nggih nggih. Ajeng menawi panjenengan sawek salat piyambakan pun sak kersanipun tak dangu-dangunipun nggih keparang. Intinipun boten-boten batasan secara khusus ananging sunahipun menawi maos menika nggih dipun wangsuli kaping 3. Kaping sepindah sah, kaping 3 nggih menika sae. Lah nek kaping kalih boten napa-napa. Ananging wonten hadis innallaha witrun yuhibbul witra. Allah iku ganjil lan tresno marang barang sing ganjil. Pramila nai maos nggih ping 3
ping gangsal, ping pitu, lan sak panunggalanipun. Wallahu a'lamu bisawab. Nggih. Nggih, matur suwun Ustaz, jazakallahu khair. Ingkang salajengipun Ustaz saking sedherek kita wonten ing Tuban Jawa Timur, Ustaz. Nggih. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kula badhe tanglet angsal napa mboten ngamalaken zikir ingkang angsal wonten ing mimpi menika Ustaz. Nggih. Semoga. Nggih. Wallahu a'lamu bissawab. Nggih. Zikir menika ra emut dhateng Allah Subhanahu wa taala nyebat kaagunganipun Allah. Nggih. Kalebet istighfar lan kalau dilang kita aturaken maos Al-Qur'an kalebet zikir ingkang lengkap. Mendel emut dhateng Allah menika zikir. Ananging menawi menika sumberipun menika saking mimpi tentunipun menika dipun perang. Menawi dikir menika sae secara syariat mboten melanggar menika ateges dikir saking Allah. Ananging menawi dikir menika kok awon menika dikir saking setan. Nah, pramila kedah dipun sesuaiaken. Sayangipun Bapak mboten ngaturaken lafat zikiripun nggih. Nah, pramila nggih menika ingkang paling sae paling sempurna menika tentunipun zikir ingkang sampun dipun contoni saking Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lan sing paling sae tentunipun nggih zikir saking Nabi sallallahu alaihi. Contoh nggih badhe dahar menika ingkang sahih menika maos bismillah. Nggih kita maos bismillah. Nah, menika contonipun wonten kalimat ya Allah mugi-mugi menika daharan tetap dahar dados daging marake sehat. Menika nggih kenging mawon menika ndonga mekaten. Ning Nabi ngajari nek mau dahar, nek arep dahar ki maca bismillah. Pun ngoten mawon cekap. Nggih, fa inna khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sak temene petunjuk sing paling apik ki petunjuke saka Nabi. Wallahu a'lamu bissawab. Terus menika mboten sah dipun amalaken. Nggih. Sing sing diamalaken menika sing pun dicontohaken Nabi pun lengkap kita badhe nyuwun napa kalian Allah. Terus pun di model dikripun kok sak langkung lengkap. Nggih. Nggih, matur suwun Ustaz barakallahu fiik. Ingkang kados menika ingkang pungkasan Ustaz. Nggih. Saking sederek kita Agus Marianto wonten ing Suwatrane pun Ustaz, Sulawesi Utara Ustaz. Oh, nggih. Nggih, Sulawesi Utara. Iya, asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz kados pundi bentenipun wirid lan zikir menika Ustaz? Ngoten nggih. Nggih, semoga Ustaz. Nggih. Kados wirid menika saking tembung waroda. Nek zikir menika kalau wau dakaro kok ngiling-ngiling. Nggih. Tentunipun menika secara bahasa menika benten. Ananging wonten istilah wiridan. Niku maksudipun kalimat-kalimat sing diwaca sing warid nggih, sing sumbere jelas saka Nabi. Nah, pramila menawi salabari salat ki do wirid, iku jane basa sing basa salah kaprah. Niku dene maca-maca sing wis diajari saka Nabi. Ah, waroda wirid. Nah, terus sing maksud wirid menika santunggaling kalimat-kalimat sing pancen asal usule niku saking Nabi. Ini dikir menika nggih, kalimat-kalimat ingkang dipun waos nalika kita nggih maos kalimat-kalimat saking Nabi ugi utawi kita ngimut-imut. Terus secara bahasa dikir menika nyebat ngimut-imut, ning nek wirid menika saestupun menika satunggaling amalan ingkang sumberipun menika saking Nabi. Nah, gandeng menika sampun dados bahasa kados-kados wirid menika dadi zikir. Menika wonten ing tanah Jawi. Nek ing Sumatera wirid menika maksudipun benten melih. Ing Sumatera wirid menika maksudipun menika pengajian rutin. Nah, terus mbok pilih menika tujuanipun sami. Lebar salat aja lali do maca wiridan. Maksudipun nggih maos zikir-zikir ingkang sumberipun saking Nabi. Astagfirullah, subhanallah, alhamdulillah akbar. Nah, ting Sumatera mriki wonten nggih bapak-bapak nggih dinten menika sepatu sami wirid. Nah, maksudipun
pengaosan. Maksudipun niko nggih belajar hadis-hadis ingkang sumberipun saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bihi, makaten ingkang saged kita aturaken. Matur nuwun nggih. Nggih, matur suwun Ustaz. Barakallahu fiik. Para pamirsa Surat TV ingkang mulya, makaten sesi interaktif wonten ing wekdal menika. Kadah SMS ingkang mlebet dereng saged kita aturaken, kula nyuwun pangapunten. Salajengipun monggo kita simak kesimpulan saking Ustaz kita. Semoga Ustaz. Nggih, alhamdulillah, shalatu wassalamu ala Rasulillah. Allah Subhanahu wa taala ndhawuhaken dhateng kula panjenengan sedaya ingkang mboten wonten setunggal tiang kemawon kejawi gadahi satunggaling cita-cita. Urip nang donya ngrasake rasa ayem tentrem, nang akhirat yo selamat bejo. Nah, menika wonten dhawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ora wong sing padha iman dikira marang Allah kan dzikir sing akeh. Nggih. Nah, sanging akeh ngantos kados-kados ora tau leren. Dikan pun Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka ratban min dzikrillah. Usahakno lambemu ki teles mergo dzikir terus marang Allah. Nggih. Ajeng tiang ingkang dikir niko kasunyatan niko ganjaranipun sak langkung kathah. Nabi SAW pramilo kalebet tiang ingkang terus berdikir. Nggih. Karena Rasulullah SAW yadkurullah fi kulli ahyani. Nabi niko terus dikir, terus wonten ing pundi panggenan niko terus dikir. Nah, badhe sare, pungu sare niko dalu enjing sonten. Nggih. Itu kedah dikir. Nah, tiang ingkang lenggah kok mboten dikir niko samangke badhe tiroh rugi. Nggih. Nek Gusti Allah ngersakaken ya diadab, nek ngersakaken ya ora diadab niko ancaman nggih. Ning sing jelas nek mboten dikir rugi sebab dikir menika kados kala wau namung wausan subhanallah bihamdi subhanallah adzim samangke wonten akhirat niko nek ditimbang abot banget, luwe abot timimbang bobote langit lan bumi. Nggih. Nah, lajeng kita dikir menika insyaallah kanthi janjinipun Allah, kabar sanging Nabi, ganjaran sing sak langkung gedhe niku atine insyaallah dadi tenang. Ya urip pas-pasan rapopo, ngri isih iso dikir. Sibuk kaya ngopo ya kudu dikir. Sayah kaya ngopo rapopo isih dikir. Sing loro ya rapopo loro sing mesti isih to dikir. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Padha mangerti ya kan dzikir marang Allah ati bakal dadi ayem lan tentrem. Ajeng kita dzikir niku wonten ing suasana seneng ya dzikir, susah ya dzikir. Sepi ya dzikir, rame nang pasar ya dzikir. Mugi-mugi menika pikantuk kebekjan ingkang sak langkung ageng. Amin. Kita pungkasi. Nggih, wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi washabbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa Surat TV ingkang mulya, makaten pitutur luhur wonten ing wekdal punika. Mugi-mugi ingkang dipunaturaken dening Ustadz kita ndadosna sasarepan dumateng kita sedaya lan saged kita amalaken. Lan kita sedaya kagolongna tiang-tiang ingkang lisanipun tansah teles kanthi kalimat dzikir. Kadah klenta-klentunipun atur kula nyuwun pangapunten, monggo sesarengan kita pungkasi kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.